Piyagane sewengi iki. Iya. Oh yes. Ora sewengi kok ming karo sinden akeh banget ming kuwi wae ming. Anggere melek weruh Prastiwi. Wah. Melek weruh Ika. Wah. Senane wis perawatan. Engko gek ora nggawa senjata cakra. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Oh mosok caping gunung kok. Iya, beres ya. Wiyagane do seneng kabeh bunga. Ben do seneng. Ayo ngene iki lho, asline golekke semangat wiyaga iki ngene iki. Iya. Sok sindene dhewe sing asli iki papat wae, liyane iki anyar-anyar. Engko wiyagane sewengi iki. Iya. Oh yes. Ora sewengi kok ming karo sinden akeh banget ming kuwi wae ming. Anggere melek weruh Prastiwi. Wah. Melek weruh Ika. Wah. Suasana baru Pak Seno. Iya, suasana baru. Dari Jakarta ya? Blasteran juga. Oh, blasteran. Blasteran. Ibu dari Blasteran mana? apa? Bapak dari mana? Bapak dari Jawa Barat. Nah, ra apa-apa, ra masalah. Tetep ra masalah. Lah kalau pengennya dhuwur kok ya, Pak. Nggih, coba sing salah Prastiwi ngono wae. Buan demi watu. Apa kowe? Radil ya. Coba sing salah Tati ngono. Sok cantik. Wis ora mi meneh dadi sing. Nang saya seru. Iya. Rah minum. Kula mboten ngelak kok, Pak. Kula e sing ngelak. Kula pun sangu. Iki lho. Ale Mbak Iki sing semangat Kula ora nggih sangu lho, Pak niki. Nganti ndlewer-ndlewer. Napane, Pak? Iki lho wutah iki lho, Mbak. Kritinan nang pasir. Nek ya apa gunane ngomong ora aku wong ora nanggap wayang. Ha iya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Iya. Sing ditanggap ya liyane wayang ning sing baku kabeh kabudayan kuwi lumaku kanthi becik. Ya. Uga matur nuwun karo panjenengane Bapak Lurah Hargosari, Bapak Jumeno lan panjenengane Bapak Camat Tanjung Sari, ya Bapak Mardian, ya. Nek Pak Camat kowe isih kelingan nek Pak Camat wong nanggap aku urung tak tandangi kok. Ya. Dadine isih kepareng sowan meneh ning Tanjung Sari ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Iki ana doorprize sing katur para lenggah. Ya. Mau sore didumke ya kuwi tiket-tiket doorprize cacahe pira aku ora ngerti ning mau panitia ngendikake mengko sapa sing arep mengundi doorprize ana ing adicara limbukan. Ya. Mula iki tak gunake Mbak Elisa Orkarus Alaso ya. Sing supaya ngundi doorprize ayo jumeneng Mbak. Encek-ceket ngundak selak karo Mbak Ika sisan. Ya. Ayo Ik, wong loro. Heeh. Kowe sing penduduk kene. Ya. Mau diampirke nang omahe Ika. Jare diliwetke tiwul. Nggih. Anane tiwul. Enak mam tiwul karo jangan lombok. Karo apa? Jangan lombok. Enak to, Sa? Sik. Sik to, kowe iki omongan apa kowe iki? Tak tiwul karo jangan lombok. Tiwul sego apa asale? Telo. Telo. Sego gaplek. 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 Enak ya, Mbak. Tahu gaplek apa? Gaplek iki ngene. Pak ngono. Kuwi toplek kuwi. Apa gaplek apa, Mbak? Gaplek kuwi telo yang dikeringkan, singkong yang dikeringkan. Oh, singkong sing digaringke. Iya. Gaplek. Oh iya. Kok ngene. Ya. Ayo kae apa jenenge iki? Pembagian doorprize. Doorprize. Oh, pembagian doorprize. Kalih Pak sinten? Sama Pak Sumarno, mau dipandu sama Pak Sumarno. Sumarno nggih pesenan iki Pak Sumarno katuran minggat. Oh, nggih kalih Pak Sumarno. Iya. Monggo Pak Pak Sumarno. Ya, ini penanggung jawab malam ini, Pak. Pak Sumarno. Mboten ngangge mic, Pak. Dikeki Mek. Monggo. Ning ora go bali lho. Nggih, lajeng mawon. Panci Monggo betok Mbak Eka mendhet hadiah, Mbak. Mbak. Damel hadiah ingkang sepindah menika sepeda, sepeda gunung. Wow. Sepeda gunung, sepeda anti karat. Kula angsal mboten. Nggih. Mendhet pinten Sepeda niki? gunung monggo Mbak Ika. Satu. Satu. Ya. Ya, ingkang sampun kagungan tiketipun dipun tonton nomoripun. Sepeda. Nggih, sepeda gunung monggo. Carry, carry. Sing Oh, sepedanya di belakangan, langsung bingkisan. Bismillah. Bingkisan. Dengan angka 000111. Satu satu. 000111. Setunggal Satu, satu, atus Bingkisan cantik monggo. Yang punya angka 000111. Wonten boten. Telung Kalau orang. tidak ada kita hitung 5 mundur. Ada. Wonten, nggih. Ada. Wonten. Ya. Langsung Nggih, hubungan Langsung. kali kosong kosong. Maju Mas. Nggih, monggo. Adik, oh, adik. Dituker, dicocokkan. Niki Nggih. angsal napa? Hadiahipun wonten ngajeng. Lajeng hadiah yang kedua Mbak Elisa. Elisa. Nggih. Ayo, Kecok, kecok, kecok. Cocok, cocok. Oke, dapat satu. Ya. Nomor set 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 3-49 000 3-49 354. 54. Basa kramane? 349. Wah, nggih Bu, mriki Bu, klambi abang, tondo tasih sayang. Mriki Bu. Alon-alon ndak midak sirah. Nggih. Lanjut malih niki Pak. Ya, lanjut, Mbak Eka. Malih. Ambil satu lagi. Tasik bingkisan wonten gangsal. Midak Ada sirah. 5. Kula melih. Iya, Mbak Midak sirah Eka, yang ini hadiah yang kedua. Itu. Ya. Yang ketiga Mbak Eka. Ya, monggo. 000465. 465. 000465. 65. Nggih, menika wonten setunggal malih. Kawan atos sediwak gangsal. Nggih, dicocokkan riyin. Kumpul dulu di depan. Setunggal malih, tasih kalih Mbak Eka. Kalih malih, Ada 5 Pak. bingkisan. Mbak Eka setunggal kula setunggal Nggih. sisan Pak. Mbak Eka piyambak nomoripun pinten? Nomor 069. 69. 069. 069. Menapa wonten? Nggih. Ibu nggih. Oh nggih. Niku sewau. Niku sik wow sik. 354. Yang 354 Pak, yang tadi 60 belum. Yang ini Yang tadi 465. Yang tadi 465. Kalau tidak ada akan kita hitung mundur. Ada? Oh wonten nggih. Oke. Tasih setunggal malih. 069. 069 nggih. Cepet mawon, monggo cepet cepet. Wonten boten 69. Iya. Yang bingkisan habis untuk undian sepeda yang ambil untuk Pak Dalang Seno Nugroho. Oke. Pedelang. Nggih. Pedelang mendet setunggal mawon. Keke setunggal mawon. Ya. Nggih, kula semaos nggih. Ha. Setunggal 9 195 dapat sepeda bapak yang baju putih. Maju Pak. Oh, ada. Endi? Wonten menika Mbak di balik sound Oh system. iya. Iya. Sampun. Satu lagi. Satu lagi. Ini untuk yang sepeda. Siapa Pak yang ambil? 069 ada. Oh, yang- Hiburan Itu yang ada tadi, itu ada. Yang bingkisan tadi. Yang bingkisan. Yang 069 ada. Yang satu lagi, masih ada satu sepeda lagi. Satu sepeda lagi. J, Pak Dalang Male. Oh, Pak Dalang balik. Pendet Pak. Alon-alon Pak. Dieger-eger barang. Wah. Ketemu. 000 pira? 689. 000. 689. 000. Ada, dapat sepeda lho. Ana kae lho, sisih kono kae. Pundi? Wah, aku iki wong wedok mripate rusak. Oh iya eh. Nggih, Oh, iya, wonten oke. ngarsanipun Bapak Bahron. Bahron. Kasuwun ngaturaken hadiah dumateng para ingkang pikantuk hadiah. Bapak Bahron, Bahron, Bahron Rosid. Pak Bahron. Nggih, monggo. Kurang menantang, Pak. Ya iya. Diunggahke Pak tekan Gunung Kidul. No. Ben mumpluk. Ora mumpluk ning potel sikile. Ra nek sikile ya kowe iki senengane arep. Lah napa? Arep ngarani potel apane ya? Sikil lah nek nggo modal kan sikil ta, Pak. Ah, iya. Ya, ya. Ki eneng pamundutan Mbak Ika, Mbak. Nggih. Bisa. Apa, Ya. Pak? Saking Pak Wandi Kabayan, ya rias pengantin nyuwun podang kuning lali janjine. Saking Mbah Hadi Jrakah nyuwun gending pangkur jenggleng dipun dawaken caping gunung calon pemilih Pak Bupati Gunung Kidul. Oh iya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pak Ratno nyuwun podang kuning. Oh iya, diaturke. Wong loro genti-genten sik. Ya. Nggih. Caping gunung sik ya ora apa-apa, piyai loro. Ya. Nggih. Karo Ika. Lah iya, Ika iki le pentas ning desane dhewe kok. Iya. Berarti ra bayaran ya, Pak? Eh? Kowe ya berarti ra bayaran ning desamu ketok patriotik ra bayaran. Apa ya ngono? Lah aku melu kuwi. e. Modar. Ra apa-apa mau wis makani tapi ya. Heeh. Ya, ya seneng banget Ika. Elisa. Ya, ya monggo. Nggih. Neno neno, nano neno. Neno ne kok ganti gamelan kok dadi. Iya. Wul dhuwur iki. Neno monggo. Saben bengi nyawang Ko Yuk. Nang. Apa ki? Ngono kuwi lho. Lho, Bot. Ya. Ya. Njelenge mantep tenan iki. Ning ati iso maksir. Iya. Yen memajang. Iya. Yen memajang. Lho, piyai blesteran we. Suarane apik. Mung karo Bapakne Dersono, mbokne kluthuk. Sapa Darsono sapa? Darsono iki wis sapa? dipadake jambu lho. Jambu Dresono karo jambu. Bapakne jambu Dersono, mbokne jambu kluthuk. Oh, dadi aku pranan jambu. Heeh, anak-anak Ya, jam, apa-apa. anak-anak jambu bol. Ya ra apa-apa, wingi wedhus saiki jambu ra apa-apa. Ya ora nesu. Ora aguran nesu tenan yo. Tekan ndi mau ya? Yen memajang mung karo janur. Kuning. Mbak Ika pelanggaran. Aku mau mumbul lho, Mbak Ika ra gelem Alah mumbul. Kowe ra pas we. Hei, ya tapi kan mumbul. Apa ngono? Oh, Mbak Ika ra gelem mumbul meneng wae. Ayo to, ayo. Ngono. Ya engko mumbul. Ben seimbang yo. Apa nih? Ora men kowe rada mumbul sithik ra. Ya mumbul ya. Ya, bar iki mumbul aku. Engko nek jengglenge dadi telu aku ora ngerti lho. Hah? Jangan gunung. Jeruk plek-plek ngono ra. Dandang tung jeruk plek-plek. Apa kuwi sing keri suara apa, Pak? Bu. Iya, iya di. Kembang bluk plek-plek. Kembang wae weton gunung Tang tang. Tung. Ayo. Iya. Eh, pas ya. So. Pas. Ngandel ora, krungu ora kowe. Apa? Jajal kowe jajal munggah. Yuk. Berarti sing keplok jenengan mau. Pacita. Pacitan Sarwi Je. Jena. Ya. Ya. Jane tambah siji ya, Nok, men rada piye ini nek loro iki kaya engko nek kur iki godhang. Oh. Kurang Nggih. tambah sinten? Heeh. Tambahi. Tambahi. Tambahi kancamu iki Tambahi. sing Sing mepet aku iki. Heeh. Iya. Ya, ya. Iya, Mbak Krisna. cantik e. Sinten, Pak? Dek Krisna. Asmane sapa? Risa. Krisna. Krisna. Oh, aku putih. Hah? Krisna iki kudune ireng. Ah, iki wis perawatan kok Krisnane wis perawatan. Engko gek ora nggawa senjata cakra. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Oh, mosok caping gunung kok. Iya, beres ya. Nah, Wiyogane do seneng kabeh bunga. Ben do seneng. Ayo ngene iki lho, asline golekke semangat wiyaga iki ngene iki. Iya. Sok sindene dhewe sing asli iki papat wae, liyane iki anyar-anyar. Engko wiyagane semua iki. Iya. Oh yes. Ora sewengi kok ming terus sinden akeh banget ming kuwi wae ming. Anggere melek weruh Prastiwi. Wah. Melek weruh Ika wae. Suasana baru Pak Seno. Iya, suasana baru. Dari Jakarta ya? Blasteran juga. Oh, blasteran. Blasteran. Ibu dari Blasteran mana? apa? Bapak dari mana? Bapak dari Jawa Barat. Oh, ibu dari? Ibu dari sini. Oh, iya Jawa itu. Tengah. Ya, blasteran Jawa. Oh, dari Jawa Barat. Yo, terusnya apa ki mau? Apa sah? Sinten iki gilirane? Ayo kancamu Mbak Krisna. Ora apa-apa. Panas. Yo. Panas udan. Nah, ora apa-apa, ora masalah. Tetep ora masalah. Lah kula pengene dhuwur kok ya, Pak. Nggih, coba sing salah Prastiwi ngono wae. Buan demi watu. Apa kowe? Radil ya. Coba sing salah Tati ngono. Sok cantik. Panas, panas udan. Ya. Panas udan aling-aling. Kanca-kanca, ya coba. 1 2 3. Yuk. Oh. Oh, piye? Iso ngegas. Oh, saya sing ngempule nganti muni si soa. Wis ora mi meneh dadi si. Nek saya seru. Iya. Saking semangate. Natyan wadon. Natyan wadon sarta lanang. Yo, terakhir pindah dono Mbak Krisna. Inumane ming gampang nih. Inumane nek ngeli ora usah minum. Kula mboten ngelak kok, Pak. Kula e sing ngelak. Kula pun sangu. Iki lho. Ale mantenan Pak Seno Iwan iki aduh. Pak Seno, Aku ngelak terus ngombe. Iya, bener. Jujur kok iki sing semangat Kula ora nggih sangu lho, Pak niki. nganti ndlewer-ndlewer. Napane, Pak? Iki lho mutah iki lho, Mbak. Oh. Dilapi Kris, dilapi. Inu. Nganti ngeces jare. Ngeces-ngeces cangkemmu. Inumane. Minum. Inum kok minum. Pripun lho, Pak? Inum aja Oh, ampun minum. Lah jenengan lho mau sing ken minum ngoten. Inu basa Jawa mboten minum, nek minum basa Indonesia. Inum. Minumannya bambu runcing. Nang sempal telake. Pripun lho? Kula ming manut jenengan lho, Pak. Inumane banyu bening. Inumane banyu bening. Iya. Ayo Sa diwiwiti. Eno neno. Monggo. Yuk. Dek zaman berjuang Balik ke Elisa. Syukur bisa nyawang gunung desa ganti. Aturi tinon. Sampun katuraken. Matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Mbok kowe iki sing alus to, Sa, kowe iki Mboten omahe. sakit. Kaya wong padu saka kadohan ora. Mboten padu. Ayo alus ngono lho. Nggih, matur sembah nuwun. Wis sak karepmu, Sa. Iya. Wis ngandani wis nganti jelih aku. Heeh. Wong kon alon-alon iki kok ya angele ra jamak-jamak. Iya, karang ya sipate isih kegawa piyayi saka luar Jawa, dadine ya mbok menawa nuwun sewu. Ciri khase neng kono iki ngono kuwi. Matur sembah nuwun. Ya. Iya. Mbok Dik. Nek mbok Dine tuwa iso setruk dadakan lho kuwi. Iya, ya pancen ngono. Heeh. Ya wis ben ra apa-apa. Nggih, matur nuwun, Mbak Elisa, Mbak Ika karo Mbak Krisna. Ya. Wis kepareng ngaturake ya kuwi pamundutan saka panjenengane. Iki ora ana asmane no. Ya, Pak Oh Mbah Hadi Njrakah. Oh iya. Diaturake ya, Mak. Iya. Iki uga bungah tanpa upama panjenengane Mbah Hadi saka pitepungan karo panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Ya. Malah panjenengane wis samapta ing gati sawiga ing diri mensukseskan panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto Mbah Hadi Njrakah. Iya, ora mung Mbah Hadi Njrakah. Nek Mbah Hadi Njrakah kuwi iso mempengaruhi keluargane, mongko keluargane cacahe 25. Lho wis entuk 25 wong. Ha iya. Bener ya, Mak. Heeh. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya mung tak suwun kanthi banget ya, Nak. Ya, apa sing dadi ngendikane Bapak Insinyur Dr. Insinyur Wahyu Purwanto bisa kasembadan lan disekseni dening para bapak-bapak, seteni para sing padha rawuh bengi iki sing akeh ora jamak. Ya. Nggone panjenengane gadhahi program 100 hari membuat sumur bor 100 unit di Kabupaten Gunung Kidul. Oh iya. Kuwi kudu kelakon. Iya, merga kuwi janji. Iya. Ewadene sesuk urung terwujud. Iya. Ya kepiye ya, Nak? Ya, kabeh ya kudu diwujudke, Mak. Merga janji kuwi utang. Ya pancen bener ngono. Ning tak kira panjenengan ya bakal mewujudkan. Ya. Saiki diaturake lali janjine. Ya, saka Bapak Wandi Kabayan rias penganten. Oh iya. Sing kepareng nyekar sapa? Coba Mbak Tatin. Ya. Ayo jumeneng. Ya. Ora gumuruh to, penabuh pisan wis biasa. Pisan wis biasa kok sana. Lah napa? Sekulina weruh ya? Hah? Sekulina weruh. Ah, cethu. Dadine wis ora pati yo nganu. Lemes. Iya. Termasuk dalangnya ya lemes wis ya. Wis lemes aku wis. Wis ora ndek gairah. Iya. Makanya nek karo Mbak Krisna bergairah. Ora masalah kuwi, ora masalah kuwi kok njur didumuk jenenge iki, jenenge kuwi memvonis ora. Maksudnya sing baru kan Mbak Krisna sama Mbak Nuning ya? Iya, Mbak. Mbak Nuning iki malah persis kowe lho. Hah? Mirip pasuryane. Iya, Mbak. Heeh. Nah tak matur lho kok kembarane Tatin kok. Duetke apa piye? Rasa kowe dhewe sik wae. Lah ngopo? Tenan aku ora ngapusi. Iya. Ben cetha ngono lho, njajal kembar tenan ora. Nek kuwi ora, nek kowe karo iki kuwi ora kembar, ning kowe kembar. Karo? Cangkemmu jembar. Masa ini jembar lho. Jembar wae kok ya. Iya. Wis ora usah dadak merajuk-rajuk to, kowe senengane anggere dilokke masa semene jembar lho. Lah ya wong kowe ngene kok jembar iki. Aku wis ora karo kata-katamu aku wis ora kegut. Aku tuh enggak bikin kamu kegut. Kegut ki basa Indonesiane apa? Lah mbuh apa? Oh. Lah gur neruske kok. Heeh. Yo, ora perkara Mbak Krisna ning yo kabeh iki nek ana pemandangan baru, suasana baru iki dadi ya. Iya, suasana baru yang datang sekarang Mbak Krisna gitu loh maksudnya. Nah, sesuk ganti meneh. Iya, silakan. Sesuk ki sing tak jak sinden warga laras ki papat. Sapa kuwi? Sing 5 anyar. Ngono dadi pengrawit ki sigrak-sigrak. Lah pengrawit ki nek sindene ajeg mung nglentruk wae. Nabuh karo mek ngene iki. Ana sing le nabuh rancaan tok tok tok. Engko nek nglilil tok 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 tok. Tok. Ya mbok Ganti pengrawit barang men sindene ra ngantuk. Ayo sih, eh. Ngono lho, ora. Iki usulmu lho ya. Lah, Nek nganti kowe disengiti pengrawit sak karepmu lho. Lah lek sinden oleh ganti kok pengrawit ra entuk. Ah, ora apa-apa kok pengrawit menak ajeg iki wae sindene sing ganti. Oh, ngono. Ah iya. Ning kowe tetep melu. Lah ngopo? Kowe Ayu, Hmm? terus Prastiwi, Elisa kuwi tetep melu. Mengko bosen weruh aku. Ya dikom. Dikem kaya bal bekel wae dikem. Bal apa? Bal bekel. Tak kira bal beto. Apa beto? Krunguku bal beto. Beto ya apa? Ya bekel kuwi mau ya. Ayo nembang lah lali janjine. Ya. Nggih. Ning arep dikaya ngapa ya sok ditakokke soalé nganggere aku teko ning ngendi papan ngono wis ana penggemar mara ngono kuwi Mbak Tatin nderek mboten? Iya, wonten. Mbak Elisa wonten, Mbak Ayu nggih wonten, wonten. Iya. Ngono sing ditakok-takok iki ya, Mak. Heeh. Lah iki sindenmu do pamit do nendi? Sing siji ujian. Iya. Ujian kampus wis ora iso di apa jenenge iki ora iso dipenggak. Monggo iki mangsa ujian mau Pak sapa Pak Lurah Mentel wis ora dadi lurah saiki no. Iya. Ya mamitke putrane Mak Cik Ening ya ora iso ndene mergo ya sibuk kuliah. Iya. Sing siji duwe lara tipes. Oh. Sing siji mbahe wis apa mengkari apa jenenge kritis. Iya. Sing siji Sing siji nanti anake sakit. Anake lara. Wong tak omongi ngeyel kok nek kowe laris ki anakmu titipno panti asuhan. Men ora ngrepotke ngono lho. Kok nek takoni bapakne nang ndi mbokne nang ndi mati kabeh. Ngono wis beres kok. Ya ora tegel lho kok. Ora apa-apa sementara mbokne bapakne dipatekke sik ora apa-apa. Ning golek dhuwit engko nek wis duwite akeh anake dijukuk ngono ngayah. Iya. Loh, bapaknya kok hidup lagi? Iya, ini emang hidup lagi ngono. Sudah dices ngono. Iya. Iya nembang. Nggih. Dina kae malah ana sing wedan. Napa, Pak? Bocah kok mangan mbokne. Endi to, Pak? Wis jaman biyen ora ditokke. Mbok menawa do lali. Kok mangan mbokne piye ta? Oh, wong ngemiki kok. Oh, lah kok dalange ngematke wong ngemiki bareng. Ayo nggo cegah lek. Pengen ya? Pengen. Kowe ora ngerti to apa sejarahe kok penabuh biyen ki ora tau ngantuk. Napa Rogan? Lah kuwi mergane ana sambung rapete karo kuwi iki ora saru. Lah napa? Jaman bapakku mbiyen bapakku ya dalang. Iya. Nek nonton wayang ki sore ngene iki piyai kakung. Ciri khase ning Bantul lho, no. Sore ngene iki piyai kakung kok nek jam 1:30 sing kakung kondur bojone karo anake digugah. Ayo buar ndelok golek apa ora. Terus do mangkat jam 3. Ibu-ibu. Do 3 kae terus do tenguk nang pinggir panggung ngene iki karo do mangku anake. Oh, iya toh. Heeh. Kadang kala ana nek sing anake nangis, wis tanpa pikir ringa-ringa langsung blesek ngono kuwi. Piyaga sing maune ngantuke dadi saiki wis ra ono saiki. Heeh. Saiki angel, yo dianakke neh yo. Apa sinden nggawa anak saiki? Terus piye? Ya ora apa-apa, bebas wae. Ya ora iso. Nek lagi saben bengi, cuk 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 cuk. Nek nganggo daster iso. Nek kebayak ya ora iso no. Ya carane. Ana gunting kok. Nek ben bengi tombok. Iya, bacotke. Intermezzo wae ora apa-apa. Iya. Anane pijer semaya. Pinter golek alasan. Alasan, pinter golek alasan. Pinter golek alasan ngandar-andar. Aku. Aku ngopo? Arep ngombe. Ora jajake ngelak tenan apa ya ket mau kok ngombang-ngombe. Sumuk. Sumuk. Hawane ora umum panase. Sumuk ya Iya. dicopot kuwi. Apane? Lambine. Aneh-aneh ki lho. Ya kan sumuk apa ditipasi? Nah iki wae lho, aku wis ngedep kipas angin iki. Iki wae isih gembrobyos. Pak Wondo kipasi lho, ora mung dolanan apa kuwi. Aja iki tak mimi iki. Iya, sugihanku iki. Mau wis arep munggah panggung wis nyedhaki aku. Lah napa? Ini lapangane sing rada gawat sisih pojok kono. Terus jenengan kenapa? Terus aku muni, lha piye lek wis tak jawab. Jawabane angel apa gampang? Gampang. Harus sing pinggir pojok kono kae wis jan njuk dite 1000 tak sebarane dhuwit. Nek ora duwe 50 gelem ra? Gelem. Abul demite iki. Demit kok njujuli. Ayo 50 gelem ra? Seret tak golekke jujul ngono ayo. Demit kok nggawa sangu. Yo. Nyuwun sewu kula badhe nyuwun lelagon sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Kepareng nyuwun kembang rawe. Kalian nyuwun dipun emutaken Mbak Tatin pun terlalu nyempluk. Oh iya. Kedadipun suda. Oh iya. Maemipun. Oh iya, kalian dipun suda yuswanipun. Udu. Sapa kuwi ngawur? Udu kaget aku melu kaget. Iya, ya diaturake ya kembang rawe. Kowe arep duet karo kembaramu ora? Iya. Lah, Mbak sapa asmane? Nuning. Mbak Nuning. Ning nung ning ning ning. Iya. Sampeyan mboten sabawa, Mbak, sing bawa men nika. Iya, mboten napa-napa. Ping loro tok, ora telu sisan. Rak, wong loro wae. Monggo, Mbak, kok malah kaya arep glundung. Ayo, Mak. Ayo, Mbak Nuning. Iya. Ayo, Mbak. Rumangsaku saiki penyanyi iki nek do ngecek mic kaya ngundang kirik. Ya. Kok malah santen iki malah sae jenengan lho Mbak niki kirike. Oh. Nyet kula niku bapakne kok. Iya. Ora apa-apa, santai wae Mbak kali kula niku. Piye kembaranku piye? Lah iya persis lho dandanane mirip. Iya. Terus sing mirip idepe dawa Mbak Nuning. Kowe iki sesuk. Lah nggih masalahe kula ki nak cendak-cendak niku mboten kepenak, dadi wis dawa-dawa. Oh, modar ora kowe. Lah apa? Kowe milih sing dawa apa sing cendak? Aku tergantung kok. Ngeyel kok wonge. Sesuk kowe nganggo sapu. Templeki diusap. Dadi nek kedhep ki mak tok tok. Tok. Kok nggih to? Nika lho Mbak, nika Tatine. Iya. Sapa to? Piye sida ora? Lah ya dibawani terus kembang rawe, digedroke. Ya. Aku meneh. Kok ya. Iki wis ditransfer karo Mas Trisna. Oh iya. Berapa? Ya kok siki tak tilikane wong ki liwat WA kok. Iya. Sampun kula transfer ning mboten mlebet-mlebet. Rekeningipun lepat napa nggih? Lah engko kirimono, iki ketoke kok ora mlebu-mlebu iki nomere ana sing kleru iki. Aku ngerti kuwi ming trike dalange yo. Trike dalange piye? Arep mbok pek to. Aming gaglakan dit 200 300 sampe nggo apa? Ngaku pira wi? 300. 300 mingan. 300 apa 500? 300. Ketoke mau 500. Apa aku wis lamur apa piye? Angka 325 ya aku iso mbedake. Nesu meneh. Ya ben lah kowe iki ngeyel kok. Aku nek carane ngono kuwi tekor e suwe-suwe. Lah wong dalang sugih mung kelengan 200 iki kok muni-muni lho. Sugih apa? Sugih utang. Nah. Iya. Kapusan terus e. Nah, tapi sih ya gelem terus lho. Kapok. Edan tenan kok. Edan. Ayo, bawani rasah engko tak kekke langsung 300. Bawane napa? Apa, Ter? Grandel. Hah? Sinom Grandel. Yang cendak wae ya. Pocong wae. Lah wong kene wae pilih dawa kok kowe cendhak. Ah, mbake kan bawa. Ora kowe kuwi kok. Mbake yo mesake kon bawa serabutan ya. Nggih. Iya, Mak. Ayo, Mak. Lah iki cilaka aku. Transferane rung mlebu malah wis ngijoli 300 ya. Endi? Iki lho. Iki matane. Gak usah nang kono, jedele kono. Salah nggo neblek kuwi. Iya ya. Jiko to. Lagi iki ana dalang kok kalah karo sinden. Aku ora kalah, Mbak, ngalah. Oh nggih. Aku nek nesu nguyuh sak nggon-nggon ya, Mbak. Tau ora tak kei dhuwit langsung piye? Tur. Enggak ono tur. Eh sabar aku ngono. Dadi wedine nak nguyuh sak parat-parat. Wah, tobat. Aku lho sing ngisen e. Kuwi urung lho, Mbak. Biasane ora meng nguyuh lho. Lah katene Wes, cangkeme tak ajar. Anu jimat. Kok iso le ngampet ngono lho. Ngampet apa ta? Ora terus. Monggo Mbak Tatin. Terus ngopo? Ora piye-piye. Kok iso ngopo? Le ngendhek iki lho. Kok iso didum-dum. Wong jenengan kuwi nulis kuwi iso kok. Apa? Nulis kuwi iso. Nulis apa? Ayo nulis wong aku sekolah kok. Lah iya. Ananana. Agawe ruciting kali. Oh, iki wis malah wis SMS meneh Mas Trisna. Binjang badhe kula dadosaken bintang tamu wonten ing Silet. Hah? Kon dadi apa? Program Silet. Silet. Heeh. Silet. Setajam silet. Ah ya ngono kae pas jam 12 awane lho, setajam kita kupas tentang setajam silet. Wah. Pesinden tradisional Tatin Lestari Handayani. Wah, apa ora gleleng. Kuwi nek ora melu aku sengara kowe mlebu silet. Weh, kene mlebu apa? Silet. Silet. Sritinan nang pasir.